Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menu makan malamnya Mbak Lina apa ya? Masak apa Mbak Lina? Mbak Lina masak apa Mbak Lina? Wih, nyambel kicap guys. Ngeri sambelane Mbak Lina, sambel kecap mantap bro. Pinter masak, ngeri. Dan ini menu makannya ada tempek, ada apa ya, tutup maning biar wajahnya. Ada tempek, ada berambang goreng. Menunya wah enak sekali nih guys, enak. Dan menunya ada apa ini? Apa gini getna. Nah, iki apa dipandi ambek opo iki? Nah, wis ngeri mangan. Oh, glendek dik tak tuh gentak gantung. Ya. Dik ngono iki cedhek ya aja solet ngono. Ndak ya kena di cakup. Ya. Oh, menunya apa ya? Makannya ya lonting. Wah, ayah sedang membaca komentator. Ngeri ayah. Walah, marmoyo jemblung gak mangan, Pak. Bermangan saya wah berarti pijet penak lenyeh. Wis ndak mangan nduk, anakku cah wedok sing ayu dhewe. Baru jam berapa makan? Aku pengen mangan lontong karo jangan. Yo makan silakan yo. Kayak lontongnya kan ndak digawa rene. Lontongnya panas ya. Coba tuku lontong biar iki lontongnya sakmen iki mau piro? 7 ki 9.000. Yo iki 1 2 3 4 5 6 7 9.000. Murah leh. Lho, panganan golek damis murah, Ger. Nek golek dhuwit angel ngono lho, Ger. Mulane lek damis golek dhuwit nah yo. Lho, bahane murah lek damis sugih, susune bregegeh. Oh. Namaan kowe dhisik toh gampang aku. Engko pergi kowe syuting. Pasang tripod. Oh, lagi nyuwil kok. Piye? Lagi nyuwil. Enggak piye. Mama ora dijual di piye no? Iya wis. Pasang tripod dhisik. Oh, Wis toh iya ndang. Loro ya apik, telu ya apik. wis toh. Wis toh ndang mangan toh, Nang. Kok iso bingung perkara persyutingan? Dono to sambele aja wong ae. Walah, aku nek nyuting ki yo rada lumayan yo Duk yo syutinganku yo. Ngeri. Iki kecap lele ger kae konggon kae. Ki bang tuku ki jane enak masak dhewe. Sancar apa ayu. Bayani. Iya di Bambang Goreng. Mari kita makan. Pedes banget. Pak, Lombok enam. pas. Gak ya? Aku pengen makan lontong jangan. Saril gumun mak, mak pindah kok. Ageng-ageng ki pundi mak? Diparingi aku. Silahkan dicoba lontong sambal ada, lontong sayur ada. Ayo request yuk ayo. Kula mampir pecelan nih, Mak. Gusi seneng. Mak iki ngadek jumlah ro aku bermangan. Mangan ora tau gelem ya iki sambosi. Delok klo lontong tak cawisi. Juangane poindang gede jari Mas Aril. Juangane kok poindang ageng-ageng mak. Wis sambel kecap biene. Ayo ndekake. Angel rangarah Mas Api ki angel. Mas Api ki angel ger sampe kuwi jegek kuwi ngrasane. Oh,
Enak. Lontong tak cawisi, jangan tak cawisi ora gelem. Sampun, Mas. Enak. Yang muntah lo ngesano, sultannya betul. Metu kabeh. Lemes. Ngantar lemes. Kok jono nek strom. Rene le, nek kesetrum le. Enak, Mbak. Masa iya ora tau mangan suwi. Gawean dhewe kan suwi enak, ora tau tak masakno ngene iki. Dadi mangane ya dadine enak. Ini adalah menu apa jenenge? Terenak. Ora apa jenenge? Apa sahur. Menu sahur. Sahur lenane pertama ini iki. Yo. Mungkin masakane. Kayaknya masak seminggu, anak seminggu sebelum 5 dino aku tukun dari Mbak Nana sampai belenger. Memirsa kena kok pecel-pecel rasa parah bosen lek. Aku ke akhirnya kecek-kecek pemirsa. Tenan. Ditinggal ning pasar Cantika, iwake sak iprit. Dudukokno jangan asem, terus dudukokno apa? Kentang goreng. Pedes. Aku ki lah ya wis nerimo ae daripada aku ora poso. Bayangin lah. Jangan malah ora poso wi, nganggur men aku malah rane tak pangan. Ora mangan kok urip. Oh, gak pedes tenan ya, Dek. Pasok. Marah gak karo muring-muring aku musang. Sayur jangan pemirsa. Mau besek penggak seratan pemirsa. Cuma jadi suwi sih ora tau nyambel. Tadi itu bodo mau kok apa? Tuh kok non gini ranto. Alah enak wekku tak gawekno. Kok kenapa? Aku kenapa jarang nyeting nomake. Pemirsa tak kedani sekolahku ki wis full. Wis 100% seminggu. Seminggu ki mlebu dan aku nak angger apa? Nek angger apa? Nek angger sekolah ki ora tau sarapan. Iku salahku dhewe apa jenenge? Tangku selalu awan, tak jarang. Soal iku kenapa sekolah cedak daripada dari sok ning sekolah mek opo. Mending telat lah. Tapi ya alhamdulillah ya kuat aku kedek kai sering kedek kai ke SD. Nah SD kan dijane Mbak Siti nganu titipan kok gene khusus kuwi apa jenenge? Sambal panggang. Kangen aku kuwi. Masane khusus. Oh, enak banget. Dan iki wis terbiasa. Ora tau mangan esuk. Ya ngono. Iki sayur jangan dek mau ya, enak. Tuku lontong 9.000 entuk 7 tak baleni neh murah. Urip ning gone lek dames ki murah. Mulane golek dhuwit sing akeh tinggo ning desa murah. Itu ku tanah munggah kaji. Jos nek urip mbok nang kota yo ora nyentel kudune wagi tenanan sing akeh tenanan. Nek akeh tenanan yo yen wong mangane ngising e bayar. Nek nang kene alah ngising buntel godhong jati buak pluk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Lanjut kayak malah anu dulu, mager mangan plok cipratan. Sing cair sing kental. Tikang sapi ya. Tapi yo enak. Tata yo dodoyan yo nak tim super. Bunga. Masak apa kok ngene mangan kok. Nah iya. Ya sama HP. Saiki doanger do koyo gede-gede. Tapi mak itu ndek kaya masak omah ngono lah tapi nek masak bersih. Walah, yo tak umbah, brambang yo tak umbah gaer. Aku pancene iris sih iris plombok brambang bangun tapi nanggek tak umbah suwar. Makanya aku cara mae. Kok gak brambang tak kocaki tak iris nugak jemek tangan.
Bentar kena pensiunnya rusak. Mbah. Nek tak itu sih ngono terus tak kayak nggak tumbuh terus dikopiok yuk sur pak kenapa jadi hilang tak dadak warna pedes lombok ini 6 ya murah lombok ini seperapat kira 8.000 bro. Lombok ini lombok 6 ya. Dewi mbek lombok Jakarta ini hijau cilik-cilik ini pedes. Nek lombok gini ki rawit ki putih. Ini putih ini. Agar lombok larang yo, oleh bagi anak jiku. Gue kapan di pasar apa cek tetap lanjut? Benar, kok bukan tahu. Kaget naik. Aku ini pasar bisa. Enggak langsung buka apa? Kaget iki mergo apa kesel nomah kok cek ngopeni bocah cilik. Arifin telepon. Angkal. Itu Gak penting dong. gak penting. Pas saya kon mangan ya orang gendem ya saya. Sari letak mangan. Ya mangan rele. Harusnya sedikit gelem tapi sungkan ibu. Bukan. Ini mau ngokok dok. Ada ping 100. Nggak mangan. Nggih mak. Nggih ada budar-budar. Nggak mangan. Nggih mak. Wah lah. Nek upamane tim super. Kayaknya pak. Hah? Kayaknya. Tim super upamane tak gawa rono. Pukulan kono yo renek malah ora penak yo nek kene iki malah penak masak mangan opo bebas. Apa? Hah? Wes. Apa? Cek. Lah. Enak wis. Ya. Maknya nyambet. Ya. Nyambel gayane tekok. Biasane ora dus. Iya. Bener. Sok. Aku kaget. Mak sudah nyambel. Sudah. Ijek ya. Sok musok lebih lu tak roh nek gawe konten ini tekok jangan. Ora masuk. Mantap. Untuk gue jadi warak ya. Mangan aku. Lembut nih. Alhamdulillah bubur aduk menyenangkan. Tapi tensinya rendah. Iya. Tensinya rendah. Dan syukur rendah tapi caranya ben munggah tapi munggahnya jauh dhuwur-dhuwur kok nak kadhuwure yang menunggu. Darah tinggi. Emosi jiwa. Kayak akhir-akhir iki sering menunggu lho. Kok umat neh denane kalau Sate utawa daun singkong. Kan nek tak tukok daun singkong ya ora mbok pangan. baru singkong nak karo kulup gelem mau kok dikulup koyo Nasi padang gitu. gak Wong gini iki nasi padang ya gak cocok ya. iya ngono. Ketemu warga. Dari kan nasi padang ora enek nggih. Emang tenan. Kok permis Pemirsa tenan gak sih? warga ya. Lorong sak warga kok. Berarti nek pisangannya untuk itu piro jalan. Menyor kok susuku, nek bagus nek menyor kok susu. Bapak bersenyum ria melihat komentar dan melihat konten Mak Damis. Ngono kuwi iki nek syutingan ndik Iya. Delok belahan baleni ikan iki ra diseki lho pemirsa wajib nira ilmune Pak. Ojo diseki iklan. Bedang suke lek Damis. Matur nuwun ya Gan, mbok wangi-wangi lek Damis. Dari titik nol nganti saiki lek Damis kan sak apa-apa ya guru-guru awakmu nggih sing setia nonton channel lek Damis matur nuwun ya nggih ya. Itulah orang-orang yang setia
sing gelem nyopot wong sing sekiranya gak mampu nggih mengangkat derajat, maksudnya ngangkat ekonomi yo wong sing dermawan ini nggih, tangane enteng, tangane murah, tangane tinggo mengetik yang segala sesuatu yang dengan kebaikan itulah ciri-ciri orang-orang sudah terlihat dicantumkan di nenggok nggone kolom komentar Lek Damis. Terima kasih yo Gerios, masyaallah. Pokoknya siapa pemirsa ya bah bayani tenan. Iku pemirsa ya nek netizen kan sing menghujat ya. Nek pemirsa kan sing setia melihat. Setia. Terima kasih pemirsa. Ya Allah ya nyantar aku matur nuwun yo Geri, aku nek eling niki ngono ya. Aku live streaming aku gak iso nggih, live streaming aku gak iso. Nek aku wis kondhan Live streaming emak iki wis gawe video ping 5 wis cukup pemirsa. Iku sehari-harine Lek Damis. Nak terima live, terima pirang menit tok. Nak ape janu sak jam, kesuwen sing delok jutek. aku jane ya pengen kok si umah mangan iki omah. Kuwi padha to. Tapi kok nyerocos karo pemirsa ki ya seneng. Ya Allah, adik wis mari. Cik Rafa. Dia pingin nangis saya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin. Ya pasti ya. Mulai seneng kira bayani ya. Iya, coba deh karena anak iso ngono senenge yo bayani. lewes. Matur nuwun. Kerja keras kalian, Lek Damis ya bekerja menyenangkan hati pemirsa. Yes, matur nuwun yo aku gak iso berkata apa-apa, pokoknya lemah teles Gusti Allah sing bales ora iso bales apa-apa. Ngantek Lek Damis ngantek tekan saiki, ngantek tekan mbah lah ra iso ngarani aku mung iso ndongakno awakmu muga-muga yo dicukupno segala sesuatune yo Gary. Iya Le, aku berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wes, donga jenengan muga-muga panjang umur, seger waras, jalan sekalane dicegahne rezekine, didono blene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. arah katoan sumu Rafa. Dadah sih pemirsa, dadah sih. Pemirsa. Dadah. Sudah Dadah sih, dadah sih. Dadah. Cinjau. Dadah pemirsa. Betul.